ambil bojo dalang loro ati. Oh, loro atine piye, Mas? Lah piye anger bendina kira dhewe ekspresine ndek terus ngetok-ngetokno gedebok dikeleti. Gedebok dilos-los. Kowe nek mbek dagelan apa anane? Dagelan raine rusak, duwike luwung lho. Duit makeh, Mas. Lho, alah kowe cara dadi bojoku. Piye, Mas? Tak gaweke omah. Tak pengen ngisah-isah, tak pengen lap-lap kocok, tak pengen ngepel. Lho ora entuk lap-lap kocok iki terus piye omahe ben resik. Lah sik dilapi apa wong omahe ra nganggo kocok. Oh, lah omah apa kuwi? Tak pengen ngepel. Ndak ben resikno. Ya ora ben resik, ya dipel apa wong jogan lemah tok. Iku malah genah lho, kowe ndek jogan lemah tok ora keramikan malah genah, kowe entuk amal bendino. Siji wong dolan ora bakal kelangan sandal iki siji. Apik iki. Ya ya bener siji terus sampeyan. Manfaate omah ora dikeramik siji dolan ora kelangan sandal. Ora kelangan sandal. Loro. Loro umpama kok kowe turu bengi wegah ning kiwan ndodok ning sorsoko iso mbrabas medhun. Loro. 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 Telu. Ping telu utawa sing terakhir kowe iku mencintai makhluk Tuhan berupa kucing. Kok iso kucing? Lah nek omah mawut tok ora disenengi kucing nek ape nelek mesti golek nggo nawunan. Ngono. Molane wong iki ora usah aneh-aneh. Keramik iku ya nek duwe ora sangaya ora kaya Mbak Eni kuwi. Priye nek Mbak Eni piye? Omahe dilebi terus, omah ditutup terus nek ana tamu kecelik termasuk aku iku korbane. Kok kecelik korban piye ta? Walah, omahe Mbak Eni kok ditutup cah. Tak dodok lawange karo sepatu tak copot wong keramikan. Ya, terus? Lah nuwun Mbak Eni. Assalamualaikum Mbak Eni. Monggo ya Allah diterkorcen dibuka sithik. Ya Allah Mas Yulang. Sepatu tak coplok, tak tumpake sikilku mlebu lawang dibuka. La ilaha illallah. Piye Mas? Sing dikeram iki jebule ning isor lawang tok. Rono wis ora. Jero iki wis mula-mula omah undur-undur iki wah. Klambine dipenterno rono, penterno rene. Nek ning gone Mbak Eni iki nek ngarani ora penteran. Lan apa? Pluntur. Kambine ning pluntur ngono. Cara kene iki penteran. Dadi beda gaya. Nggonku apa memean. Nggon memean. Wala memeam kok apik nduk ngono. Kok madhepe rono? Lho wong urip iku kudu andhap pasor. Wong urip iku kudu lho. Apa ae sing ning donya iku thukule kok ngisor. Jagung thukul kok ndi? Oh iya, pasor. Ah, wit-witan thukul kok ndi? Ngisor. Nah, wong metu kok ndi? Eh? Uang lahir kondi? Kondi ya? Lah, ya kondi biasanya ya? Ya kondi biasanya ini orang tahu biasa rono kok. Weku kok ya. Coba berwaras. Utari. Dalam. Nembang. Etok-etok ini gandrung karo julang. Wah. Pelak-pelak. Ini seweneng aku. Kok ketopraan cah. Ketoprak sing diperkosa kae judule apa? Ya ora ana ketoprak kae diperkosa apane. Ana kok. Apa sing wedok malah iki lho ngono kae. Ketoprak ki aneh wong moh kok malah didudono nggone. Iki lho. Wong moh kok didudono nggone. Ayo aku gandrung. Ya Allah bahagia aku dina iki. Apa sliramu ra krasa ngopo kok minggrang-minggring kowe? Heeh kok ngono ngopo ta Mas? Aku eling bendungan gajahmu kur. Ngece kowe. Kok ngece? Kok kelingan bentukan gajah mungkur? Ketoke kimplah-kimplah seger banyune biru mergo saking beninge jeru lho Mas. Oh. Ngono lho. Sak
penak dagelan iso mak-mak sinden iso demek sinden mangku sinden. Penak ya Mas. Kowe tapi aja anu nek lingge plek ngono ae. Lah iki ya wis plek penak ngene kok. Kowe ndak gak krasa ana apa ta apa. Apa ya? Ora ana apa-apa. Masa ora krasa. Kowe nyiksa batinku kowe. Lah apa? Ngadek. Hah? Lho, ngadek kok mbok gundeli tanganku. Lah muntir. Sing muntir apane? Peok. Wis sakmene gedene. Lo mau jurut di pangku. Dalang endi modalange? Kae ngene. Dalange ora sah irine ndi nggone jenenge Sinden Ayu-ayu ki cawisane dagelan. Ora lho, wong iku dene nuruti kodrat. Dagelan ini dengan lho, kene-kene ki nggo dagelan kabeh ora ana sinden kok dienggo suguhan dalang ora ana. Dalange mate urip yo tetep kon ngeleti gedebok ah. Ya ya wis ra apa. Lho ngono lho iya apa ora? Iya. Setunggone tapi gedebok ki mbok tunggone korong sasi iso ngentut tok. Masa? Masa iso ngentut? Iya, iya, tapi ora iso obah. Enak sing ngene iki iso ngentut iso obah. Wah, diabo. Cium tangan. Ya Allah, aku bahagia ora kaya dina iki dalem mbah Darkon aku entuk barang dengah berane karaka model. Umpama waduh. Model. Kaya Utari cara dijak nyirami mbahku gathuk cah iki. Ya duwe tam anu kebon mbahku. Oh, aku nandur pirang-pirang wit tak deleh poto. Mbahku kok pot. Sobang jreneng urip jreneng suka ngrakit asmara coba ing dhuwur kana sawangan kaya napa wong ayu ana lintang lan rembulan Kang Mas. Iya rak sing adoh kono sing cedhak iki wae lho. Oh, sing cedhak iki ana lampu. Oh, dhuure lampu, Nduk. Dhuure lampu. Coba sawangan kaya ana tawon ndas. Lho. Kaya dening kaya mangkono kang bakal tak aturke marang siriramu sok tak entup. Upama Utari dadi kembang, aku dadi ditawoni. Sebabe iso ngentuk. Nek Utari dadi asbak, aku dadi rokok. Sebabe aku iso ngekeki langes ning ngene Utari. Nek Utari dadi kompor, aku dadi ucenge. Lah kok iso? Undlap-undlup. Utari dadi ambulan. Dadi apa Mas? Nek aku dadi ambulan tapi dadi apa? Aku dadi supire, dadi supire. Lah mayite sapa? Mayite sapa? Mayite sapa cah? Penake sapa penake? Wakili cah tak kei 100. Wani apa ora? Aja. Wani apa ora? Aja. Oleh Mbah Sru ning mbok ape mbok jaluk. Utanggo pulian bar nyangoni kok iru lere. Kok pene kok iki entukku usahae kemeringet e. Trimo mok tak wakili oleh barun mau gurene jare. Nggih ora apa-apa penting wis seger waras kok ya. Wong ayu, bacutke suaramu rasane ngilangi kapangku marang kowe. Tak kira ngilangi. Kapa. Terus jal. Aku nek ndangake untuku kaya empyak kok. Malah iso nggoyo piyup. Lah iya. Sing tak tresnani citra jroning dalem.
sumpah kaya nyegat motor lenden gapura aku. Aku gapurane. Ora wong embak-embake kok. Gak apa-apa. Nanone ngantek mumbul ngono cah. Muga bisa dadi ta Tembang kangen ya, Dek ya? Nggih. Ayo, buka vokal, Dek. Wayah wengi udan grimis ra wes-wes banyu kang tetes dadi saksi geningku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jerone.
kembang ka.